Kutha Wonogiri. Ya, tak suaranya. Rokean pacul. Gajah Mungkur papan wisata. Sing kondang diwule diwul Wonogiri pancen pulen saya mulane aku golek diwul nyang Baturna ngono diwul Baturna ku pulen pal tenan kemokjur kira nggih nggih diwul syukur kita mesti enak opo iki nak mesti ireng ngendikane Mas Komplong mesti enak Lah komplong ireng ya ora enak. lah letok nak ireng ya ora enak Mas saesti Pertama puniku perawan ayu kang lonceng kuning suara orang bermono gagingko Are rono parane. Pak, ini enggak mau ini. Ayo foto karo nang lanang Pak. Men kita dulur apa piye ngono. Ayo foto karo mentak. nah kayak ini bener-bener Mas Basri lan ora temu Pertama puniku perawan ayu kang lonceng kuning nyoto sugih lelewo bisa gawe wuyo gewala kisah upan nyoto ambimbui manis temah ngawit Joko kacang sapa Mas Basri ini adikku wedok Mbak Kesi aku tak bawain jenazah terus Mbak Kesi adik kula Kesi Diwul Wonogiri nggih kula buka iki nang terusne nggih aduh kacang Mas Danong pipi. ya kacang goreng Kacang goreng. kacang goreng Jare buyate kok tambah enak lho. sejaten ana Anjir, aja nggih. tak buka yang terusne Anjir, nek ora diterusne. pancen rendah sinawang